Iku malah urung lahir, urung sunat. Ayo monggo. Sumangga. Nggih. Yuk. Yuk. Sebetul Bapak Nuri, matur pipanuwun, Pak Nuri matur suwun. Mangke wonten pambutan saking dekon Bapak Pujo, Kitir Sumilir mangke dipun aturi bakdo niki ampun kuatos. Wonten panyunan dari Mbak Manten. Mbak Manten. Wonten dua, Sabar sama Sinarena. Nggih, mangke dipun aturi. Minta jam 09.00 lah gak apa-apa, Mbak. Nggih. Niki mangke ponang pinanganten putri. Nggih. Diajeng Ayu Ella mangke ya iso nyanyi lho, Dek. Oh, nek ngono Sabar karo Sinarengane Mbak Em mriki. Ella niki vokalis Hadroh. Oh. Tidak apa-apa Mas, iso kabeh. Vokalis Hadroh. Hadroh ya iso. Dangdut iso. Oh, iya wis manung iso. Ah, ora apa-apa. Wis. Yuk. Sempenting dadi duwe. Nggih. Rina wangi Yuk. Hei, hei.
Sugeng Pinarak, segera tamu wandangan, niki wonten pamundutan saking panikun Bapak Pujo.